Siji pesti loro judo telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Kuwi tegese lek mau meranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ra? Nggih, Pak. Neng gon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kowe jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Nang mangsuk ngono mangadilin weh. Ana sasmintaning Sun Jagat wasisaning Ubadara. Semir. Pancen kurang ajar tenan usah siji ya. Bapakne royo-royo tekan kene kok le nyeluk Semir ngono. Mbah yo Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng, Pak, rawuhipun. Ah. Wong tua dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Yo Kang Mas Nala Gareng, tata krama etok-etok wonten Pasewakan Agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Kamas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun, Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten nonton gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane ana ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petro iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak.
wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Datang Bapak Semar, upamiyo ai. Upamiyo. Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo. Apa to apa? Badhe kula petuk. Mawi titian kula, Pak. Soha nyawisaken Herminokoto Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar soha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lah pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu Saras kuwi sapa? Berarti nek niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Wong anu panti pijet. Udu. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung bapak anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika, aku ping pindho. Sagedhakan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badrena ya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuhi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras, terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata. Menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese le mu meranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srampung karo
masyarakatmu srawung kawula-kawulamu. Ya ra? Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kowe jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mengaten, Pak. Nah. Intine pun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih. Kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu. Pundi malih? Kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwon melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nempleke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Loh. Si. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mangku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku gak kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus te tanggap ing samu barang lir. Usaha wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. L, langkah pertama kita memajukan masyarakat. E, inilah pemimpin yang luar biasa. M pray. Loh, M pray piye maksude? Mengasah, mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki doro ngene. Ngepleki doro ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, jadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese? Heeh. Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Oh, Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi la batiniah, Pak. Batiniah. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti.
karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula merga pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho, rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tra? Praja, praja sayek sayeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengani le dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jeloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ngono ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Ya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rokancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak kok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Ambok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak ora wani tak suwuni pangestu. Angka loro kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga, Mas, kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu, Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa lah. Tak suwunke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Weh, ya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong priyaten ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong priyaten ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu,
ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa? Heeh. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat lulus median. Ampuh kowe. Heeh. Dewe karo bojoku. Yo. Aku ngebleng bojoku mbligung. Eh ora ana empere kaya ngene. Ora pas kaya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak tingu arep arep ngopo iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni telung dina. Heeh. Bareng tak kenali karo juru kunci ning iki meng sarean genjek. Wo. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Are tak apusi setan ora. Ring aku ngono, Pak. Piye piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsu. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji. Aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to wale golek. Karo jambu dipo nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing ditanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Eh iya iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipanen malah jare teh sapa to, Pak? Eh. Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malah mertangga, rasa nganggo. Ha. Marai arep watok aku iki. Eh Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Eh Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Amun nah, dikleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe ora omong iki ya, pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Nang pundi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu dipo nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Heeh. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa iki ora dharwa ing dami, dharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Anjur mir meneh wis ben rapopo. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus kene do ngandake.
Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline ho ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi, kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoo ya hoo, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala garek pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong diingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene. Wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kursi iki to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bu Agung ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Ah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur. Ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujute ndok. Waduh. Ndok. Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud ndok ngono wae. Lah, ndok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya. Putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe ora usah takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama kakang Ismaya kakang Tejomaya sami panca bakah sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa ning jane ora ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya Rama pukulun duka. Wedane apa ya cok critane? Mm-hmm. Terus Rama pukulun duka didangu Tejomaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejomaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa.
Pak Demu Tejomoyo cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sapirangan mlebu nang wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana. Gregas. Aku ngonceki ceritamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan. Bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gak ana ing kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Kepiye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekak-cekak menyang iki ana uang transport. Selawewu. Selawewu tekan Kendigong, tekan kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undangi mrene. Weh, lah iki, iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabai aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karemu. Entuk karo orane ya sak karemu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Pak. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Eh, linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map. Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya, iya. Mas tu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Isma ya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Isma ya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adiku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Us. Sapa? Manikmaya, Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyaya nala garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun ingga jiman paripen dayane ngasan-ngusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru teng glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun ingga jiman paripen dayane ngasan-ngusan. Pikulan? Pikulun. Kula ngantrakan bakti kula konjok pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan.
Lah menika ngaten Bu Kulur. Estunipun pendhangan rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pulun Bathara Guru. Iya, Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Eh ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan. Hah. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-kelera aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1999. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 1919 edan tenan. Aku kuwi wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Drapure ora. Ngerten ya, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala. Apa bantal boto sarembak? Gayane iki lho. Kowe turu ning Tritisan ki Tritisan ngendi? Wong Tritisan kok naik kandang pitik ngono kok. Ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning Tritisan. Entuk sasmitaen gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak. Napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Wis jeneng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Engko anggere muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sakderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme. Kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Lah kowe iki pikiranmu sing bosok to. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala Bukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu diponir mala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk ning gandheng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken.
kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pi iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa? Melami pelemerta nggo jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipun improlan pelemerta nggo jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringno ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipun nirmala pelemerta nggo jiwa. Ung wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik meneh. Ung wilahing. Awik nomas tu nomas sidan. Negari pun dipanjang kunjung. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah ung wilahing. To. Ung wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Wayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelemerta nggo jimbo lan jambu dipun nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu ngelesot ning ngarepmu tak lakonane, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, men napa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak kelesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipanir malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel soleh kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang ulinggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki lho Jandro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentala, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat iki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun.
kita arep apa Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kualik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kualik mbok men. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku eh pukulun. Kok member karo njaluk jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon alon aku trima mundur wae. Kualek. Lagune kualek, men ra palok sakarepku. Kualek ya men aku kualek ya nekat kok. Sok dileke kualek ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sing to, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ning diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diar iki. Ambok rong jam iki kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale gong arene ndi? Ngono kuwi aku nyeluk kita arene ndi? Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun, mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngrudha paripeksa. Yen ono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pelem Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apus riki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso pelem Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala ora entuk ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wape. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut
kita wani karo panan poro jawata sing tak wedeni awakmu. Eh Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Plembertangga Jiwa jambu Diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Ah, jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, eh piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo Pak? Eh, kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Eh, domongi kok. Aku padahal ki mau main gojek e. Eh, dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh, cilaka iki. Tru. Aku dewangi, Tru. Yo. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wis cekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono wae nek ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 iya, ya sai-sai saku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Haah. Mun aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan lu semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Eh, aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi petono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane eh oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak pitulute akeh banget dewa. Oh, ndaluk tulung kuwi petok sisan ya, Pak. Wah. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Mulih misuwi kok ora wangun to, Bang. Kok ming kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Eh, iya iya, wis kono gak usah menyang. Hak kowe, aku tak turu dhuwit. Aku nek dewane lunga aku digugah. Eh. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku kuwi wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Eh mamet tuan dhisik eh aku tak metuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom petukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing metuke. Siap ya Trayo? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae tung lentak. Jelala jelali jelala jelali. Wan nembah mangwa suci jelala jelala. Sasi seswarane basa nawala Brambang sak ular kambang Ndek ya ya mangga ya.